biyen sekolah ngoten niku adus men kula sing ngedusi kok niku. Saniki dadi bintang televisi, wah bintang iklan. Bintang iklan Pelikita ya. Oh, apa kae, Duk? Tolak linu ngadeg Duk. Totok. Yo, Mati. Ngaturake sugeng dalu para rawuh lan para pilenggah sedaya. Sik tak genahke. Jaremu aku pacarmu ket cileki umurmu pira, umurku pira. Modar kowe. Bos iki lho. Senengane ngaku. Ngaku. Apa nek wong tresno iki kudu nganggo umur? Lah iya ning care kecil Syekh ketemu. Puji ae umure 55 bojone 17 tahun. Oh iya. Syekh Puji, aja tok munafik teko dakon to. Ah, Iki kok- masa ya aku karo ngene iki. Sapa ngerti jodoh. Syekh Puji pancen ngono. Oh Ora iya. bisa tak cetoke. Aku ngomong Syekh Mah Puji. aku. Syekh Puji ta. Syekh Puji iki Nah, bojone iya. we ya ayu cilik enom. Oh Syekh iya. Puji lho. Nek sing ora nganggo Syekh. Sing ora nggo Syekh jenenge Haryono. Kowe cetha malahan. Lah yo ben. Gek sugih dalu sedaya mawon wonten Desa Keningar. Benaran. Banaran rasah ngandani. Aku wis ngerti. Oh, meni keningar kok. Modal. Keningar lak desane. Nah kan aku ngomong desa. Desa Keningar, dusun Dusun. durung. Sabar. Aku ora sabar ya nek ngono kuwi. Ngomongnya terus ora sabar alamatku. Alon-alon, kok lah yo metu. Alon. Iya bener kowe. Suarane lho. Alon iki lak yo nek lekas alon. Ngaturaken sugeng ambal warsa. Jika Adilanang. Mas Adilanang ya. Heeh. Ora Mas ya nek wong Jawa ki ngono ya. Ya. Kok ada diundang Mas ya aku bingung. Wong wis supit ya Mas. Wis Tetep supit Mas. ale. Mas. Oh, nek wis supit Mas. Mas nek urung supit. jadik. Oke ya. Mas wis no sugeng ambal warsa. Sing ping Hah? sing ping pira? Sewelas kawan. Sewelas kawan ya apa? Yes, ngono lho. Loh, Pak, itu kan basa ini ngoko. Basane nek misale kromo apa? Sekawan. Kawan welas. Sewelas sekawan. Kuwi walian. Kon dari Nek kawan sekawan kan sewelas, 11, 12, sewelas loro kali. Sewelas tiga, sewelas sekawan. kowe ngitung pancen goblok kok. Drijimu ana pira to, Nak? 10. Oh, goblok jal tak hitungi. Jiro lupatmo. Simpeni. Sing iki jale sing kene. Nih, 10 9 8 7 6. 6 ta iki? Enam. Karo 5 pira? 6 ka 11. Ka 11 kok meni 10. Oh iya. Jendekmu ki 11, mau ngomong seru. Sing goblok sapa ta iki? Loh, diitung dhewe Jiro lupatmo. Lima. Simpeni. Ha iki 10 9 8 7 6. 6 karo 5 pira? 11. 11. Berarti guruku goblok ya, Mbak. Goblok. Care sampeyan iki 10 iki. Kulane 11 ya. 11. Oh, sesuk dibaleni le sekolah. Hmm. Nek iki 5 tambah 5 iki 6, dadi 11. Ah, le sekolah ki mulane ramein guru. Guru dosen ki dhuwur ndi? Guru ro dosen, Guru dosen. dhuwur dosen. Ya, dhuwur guru. Kok iso? Nang wayang ki ane Bathara Guru, ora ana Bathara dosen. Paling dhuwur ki guru. Oh iya ya. Ah, iya no. Ra ono bicara dosen. Ora ana anane Bathara Guru sing dhuwur ki guru aja Iya. dosen. Wah, nyenengke iki bocah tapi le ulang tahun nanggap wayang. Nanggap wayang. Elak Ya nggih. Elok. Allah, wah, nek aku ngono ulang tahun modalku 10.000 tuku ndok papat tak jebleske raiku dhewe cret selamat ulang tahun. Ora ana sing nunggu. Ra
Lah iki ya ulang tahun tuku gandum 2.500 dijebleske raine lho dadi kok ngene. Kowe liru tak cerita. Raragat iki lho, Liru wayang. tak ceritani. Aku lek tak eplo gamping ngene iki. Iki ming samudana. Mergo rupaku bagus, aku ora pamer, ora umuk. Lho, contone tur wani ngedepi penonton semene akeh. Contone Mas Dalang. Heeh. Trah Cina, bagus, ganteng. Ya toh? Trah Cina, ganteng, bagus. Ning Kiseno Sadewa. Ah, kara duwe nyali. Kara duwe nyali sedap. Lho, ora duwe nyali dalam iki. Enggak lah, permen muncrat lah. Ayo toh, sik nonton semene akeh toh. Sik nonton semene akeh iki dipameri cengel. Karo Pak Dalang rawani madhep gono. Iki monggo raine wis dinait gandum isih film ngedep ya. Lah ya aku wonge pede wae. Pede po petuk. Pede. Aku kok tuju nek petuk malahan. Lah ya lek petuk mergo ditak nek golek petuk kan ditanggap. Iki di streaming lho iki. Lah ya di streaming ta. Streaming saka Putra Jawa. Putra Jawa. Putra Jawa channel. Iki sing sampeyan iso mumbul iki mergo ana streaming ngene iki. Lah iya, matur sembah nuwun. Iki yogane loro iki dadi siji ya. Rong kelompok. Rong kelompok. Engko nek Berarti sing Sanggar Sadewa karo sijine apa? siji Sanggar Sadewi. Ciloko. Niku kelompoke wiyagane niku Wiyaga Sukaneda. Oh, suka nedo. Sukaneda. Suka wiyo mesti suka. Nedo madang berarti wiyaga badokan. Sing alus sing alus ora mbadugan. Dahar apa nedo kok Lah mbadok. nek ngono diomongi ngono nek ning angkringan ayo lu ngono no. Apa badok. Kuwi cara ngendi nek mbadok kuwi? Lah ra reti aku momen berarti Dahar jote. yo do dahar yo ngono. Nang lereng Merapi sing sopan kok mbadok. Ya maklum karang ya Mbak Elisa akhirnya tutup ya ijo. Asli ngendi to, No? Heh? Asline ngendi? Ah ra tau ndelok YouTube. Ayo. Wah, Aku nek jangkuper. nek main delok YouTube pitik mesti tiru YouTube. Ayo takon sik bener to. Aso nek aku mane manjer mbang tukon barang ngerti alamat. Oh ayo ya. Ngeterke Syekh Puji mau. Aku to. Asli? Bapakku saka toli-toli. Apa? Saka toli-toli upine bodhek. Bapakne saka dalan lanang. Dalan to. Ah dalan tol kae lak lanang dalan tol kae kok Kok iso tol? Tol kok lanang. Ah tol ya. Toli tali ya bener bapakmu toli ya. Nah yo. Wah, toli. Ditol nek ngono ya, Nak. Ra nganggo H. Toli. Toli iki bapak. Bapak. Ibu? Aku saka Lambelu. Apa? Lambelu. Lambelu ora lambemu. Lambelu kuwi ngunekke aku apa pancen kono kota kono? Sen kono jenenge Lambelu. Oh, sekolah Lambelu, ibuke bapakne saka Toli. Toli. Mulane duwe anak pinter jenenge Elisa Kapur Barus saya. Orcarus. Walah. Harus kok kapur. Ipul le nulis ceu kleru. Iki le main bareng Mbak Elisa Kapur Barus ngono kuwi. Kleru to tulisane. Aduh ya Orcarus kok di kapur parus. Parus. Ah. Dandan. Seneng iki penontonnya wah. Kata sedaya. Wah. Iki daleme Pak Mantan, Pak Marco, Pak mantan. Pak Mantan ora Pak Marco kae daleme piyantune sing bagus kaya Raden Wisanggeni kae. Wah. Elak ya. Tur ning kene kabeh budaya. Oh, Ya, Ono jelas. calon dalang ono, sinden kondang ya ono. Sindene ana, dalange ana, sok mikire tuku alat. Lah, wis garek gelar lho. Wong wis dikelir, ngomah mau sono kelir. Lah iya. Sono. Elak ten. Nah, mulane gerek tuku alate. Terus ya nek golek-golek dolop paling ora aku le. Dolop. Yo, Nek dalang ra ono sing dolopi kurang nyenyet ngono lho. Ayo Sinti Lobi nek kene gampang kok. Piye? Ngundang bakrun dadi dolop kok. Oh, Ngosek ngene iki wis dadi dolop. Retung ado-ado bayar akeh-akeh. iya. Ngono lho. Nggih ngaturaken tetembangan. Nggih. Niki nganu Mas Bagong kali Mbak Elisa. Oh, je. Niki wonten saweran kangge Mas Bagong kali Mbak Elisa. Ayo wong Iki saka Eh. asmane Mas Kuat Yusuf Mas Kuat Yusuf. Nggih. saking Jakarta. Nggih.
Niku nyawer kangge Mas Bagong kali Mbak Elisa sejumlah 500.000. Waduh, jan jan durung iki. apa-apa wis ana kiriman ya, Pak. Oleh yoga 5. Pak ya. Ya mesake iki wiyagane wis semene akeh. Mulane dipateni saka siji. Wah niki Mas Bagong nek ajeng didum-dumke wiyaga niki wah jan. Aku lho dinae mboten niki wah mung liwat tok niki. Wong bejo kuwi pancen nek wong jujur sabar iki ndelalake disayangi Allah. Wong Islam kaya ade. Dihitung. Hitung Siji. sih. Ora tak kali lho kuwi Mas Bagong. Aku 2. Kamu 2. Aku 3. Kamu 3. Ambayaku iki aku ora njaluk wis. Wah, apian banget toh Pak Bagong. Oh iya, nuwun lho. Saya tak hitungnya berarti aku entuk 4 ya. 4, 1, 2, 3, 4 berarti 200.000. Ngonmu piro? 150. Sakit tak imbuhi nyo, Pak. Iya. Nah, wis komplit toh 200. Aku 150. Kok kurang? Apa dekku malah katut dono ya? Lho, berarti tambahi sik. Si loro. Kok 150 kurang sijine? 200. Nah, wis pas iki. Alhamdulillah. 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 Padha iki jenenge adil. Alhamdulillah. Ya wong wujute saweran ya Wong bejo ki ora kuat. Niku ket kapan Mas le nyawer kok ngertine wonten jenengan wonten kula. Pasang pamflet ya, Mas. Ah iya pasang pamflet ku ngene iki sing pasang lak Mas Wisnu apa Mas Wisnu meng Pasang pamflet terus sing kono-kono do nyetel YouTube. Nah, nyawer. Niki wau cah mriki ya wonten sing nyawer. Wonten Ning dereng metu duwite niku wis umuke ra jamak-jamak lho. sinten? Aku juk lagu. Ngono kuwi to. Oh to. Sinten niku? Nek iki jamane Elisa iki saweran aku mau. Lah iya sak laku paling ora 300. Ngono kuwi iki dhekne iki saya bangga. Oh, Aku keamanan nih ngono kuwi. ngono. Aku kae wedhuse sing ngadeg sing ndodok kae. Kae sing mau kok le wedhus. Itu ana wedhus. kae asline melak milih nggo klambi. Ning kok diparingi. Jeh. Nyuwun lagu napa, Mas? Paringi gending nek niki mboten nganu mboten mastani monggo. Oh, Jeh. Tolong aturaken podang kuning. Podang kuning. Nggih. Nggih, Karang yo podang kuwi kuning. penyuwune yo podang kuning karo mbah. Aku seneng manuk-manukan pokoknya. Salam buat kanca-kanca kredit 45. Oh, bolomu akeh Pak Bagong Iki komunitas kene. Bagus-bagus wong iki dibojo kabeh. Dia bocor harus tawaki. Podang kuning kok. Nggih. Monggo. Nadyan wujute mung peksi. Konjo Mas Kuat ingkang wonten Tangerang. Suarane kaya ngono mulai mendina ora prei. Wah, Kalau orang ngerti-ngertine yo capane. ajare kon nonton YouTube. Yalah. Sesuk dicob wis rasa kula nderek Mas Gun. Ya. Rasi Iki copareng ya. Sing ngundang dene lho, Dok. Engko arep nemoni jenengan dhewe ra percaya. Oh iya. Nek tanggal 18 niku sampean ra iso. Wis bolong ya, Pak. Iya. Wasawinggan kula lana golek isi podang jenah. Podang kuning iki podang jenar. Jenar. Ya. Si soalnya terakhirnya A. Kuning niku jenar.
Dadi nek tumbas rokok Samsun iki bejeng tumbas rokok Jenar. Kaya kuning. Ibu bunga hatiku nyanding bisa dadi tombo langsung esuk awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng minggeranggonku goleki ora krasa esuk
Pak Bagong, ini kan tadi belum ada juga yang nonton sekarang, tapi tadi pas awal belum nonton. Iya. Kita perlihatkan sing ulang tahun ki sing ngendi. Oh ya. Sip. Ah. Yo mantan. Ini. Disupoti nopo ngaten lho. Oh rasa kan delok mandiri. Cahe. Lah iki Wis iso ngadeg dhewe. Ngadeg dhewe ya pinter. Aja nyekepek le. metu kene le engko tubukan karo kancane. Oh nyandang Jawa ya besus. Besos. Mesoe. Nah. Wis engko digo ora le? Lah ngleboke nang kono tarung yo metu dhewe sing kuwi. Apa sing tarung? Ah ngleboke kres rak metu kene rak tarung. Nah biasanya wong dong ngene iki diputer terus to, terus tekan Aku mau kene kok. Ngene. Jur tarung kalah ha metu dhewe kan. Gato. Ya dikenalke, nama panjangnya siapa? Nami kula Muhammad Delok kono. Sik nonton wong 1000 Wisnu Pradana. Nah, Muhammad Ilham Wisnu Pradana. 14 tahun saiki berarti SMP apa? SMP kelas Kelas kali. loro. Nah, tak jujur, zaman lagi SMP, berarti saya bayi, saya anak-anak lho. Nek Mbak Elisa ayu ora? Ayo. Berarti ngeser. Ngeser kowe. Mbak Elisa ngeser. Pacare sampeyan kok. Piye? Piye? Pacare sampeyan. Oleh nganggur tak badeni sithik aku oleh. Santai bae. Sekolah di mana? SMP Muhammadiyah plus Gunung Pring. Oh, Plus. ono plus sih bareng. Engko plus. Ah dadi ora nyetrum ora nomine kok ning plus kok. Dadi ora nyetrum. Nah, niki saged dalang. Niki wae sampun dalang. Ya. Dereng anu. Napa? Ya ora itu misuluk sih. Berapa lama udah Nah. belajar dalang? Dereng wonten setunggal tahun. Dereng wonten setunggal tahun pun saged. Wis iso manjang, wis Gurune sapa? Pak Santo. Santo. Walah. Pak Se- Bagong. Gurune namine Seno Susanto. Lah ngono. Dudu Seno Susanto. Lah sapa? Broto Seno dan. Wah. Dados Werkudara Rul Sedewa. Berarti ini iso suluk no. Iso no, ayo iso. Suluk Ayo sing apal apa? dijajal. Mau wis Ora jajal apa-apa. katerigu mulung Ah, saiki suluk sing apal. Bagi dari Mas Yudi. Oh. Om Yudi. Saiki dites Apa? karo Mbak Elisa, wong Mbak Elisa Iya, no. pinter dalang niku nggih nganu lho, Mas Wisnu niku Dalang. amba-amba niku Dalang. ora ala ngoyu kaya ngono kok. Apa ya? Niku Ora- Mbak Elisa niku nggih sarjana pedalangan niku nganu para Nggih. sedulur dadi niku nggih Dalang. Tapi biji Dalang. pakliranku mbiyen C. Dadi tenang no pikirmu, aku tetep elek nek mayang. Ning elek ora apa-apa, sing penting payu laris. Arep Angel apik sing ora angel payu. nggon payune niku. Ah, sing paling angel bajune. Arep apik ora Ayo payu. dicoba. Yo suluk le. Aku penasaran iki mau. Ora. Katrigu. Ora teko suluk apa-apa. Dipaido kali niku. Oh, Sinten apa-apa sapa? santai. Sapa wani? Sapa wani ngene? Gentone mbaran. Sapa? Iki sing iki ngedrami mau. Berbes iki mau. Kene, maju kene. Ora semang wedi le. Kowe iki iso mayang gek setahun we wani nanggap wayang barang kok. Pokoke sapa-sapa tak waneni lah nek nanggap iki. Ora, suluk le. Ayo. Apa le? Nemro, Katrigu mulung mangrempak. Katrigu mulung mangrempak ing wadya. Kurdagara lir kang Kordo gorareh kagiri ngono kuwi wae coba iku. Ngono. kur. Bila Jenenge- makani pite Jenenge bocah SM mulus kok terus kene. Kurdagara lir kang sagi. goro ora goro. Gororeh. Gorareh kagiri. Kurdagara Kagiri. kagiri. Nah. Kok soliken ya? Beda pasar. Karang ya urung setahun kok ya Nggak apa-apa. Mbak. Mesake mah disalahi. Iki kosol iki nasibe beda. Nasibe beda. Rananggono gawe gelar. Coba. Terake. Rananggono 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 gawe gelar. Nah, lah ngono kuwi lho Mas Tule. Ira wang-wang ira
wang-wang. Nah. Oh. Sose ngene iki lho. Sip. Kene. Jos. Sudah di pacar. Lulus. Sip. Semoga menjadi anak yang sukses, iso mudunani tumrap bangsa lan negara, Amin. banggake wong tuwa, banggake nusa lan bangsa. Amin. Ape. So nek iki suluk sesuk genten nembang-nembang ngono ya, Le. Ah, engko terus Tak cekelan. Niku pripun Mbak Elisa ketok bakat mboten niku? Bakat no, langsung togok barang ini iki wau, togok bilung. Bagus lho. Teng Saya YouTube niku entuk lumayan. pengalem bono le nyuarani togo apik. Nah iya to. Nggih, Kok apik. mencucu ngono ki kalah Bagong ora iso. Mecucu. Sampean menjiwai kok. Iya. Mayang medok nonton streaming itu. Wong omong ngene. Akeh pas aku ajaran jiboke wedang sampean. Pas mayang kene lho. Akal jiboke wedang Elisa saka mrikulir ngenenku to. Buka ulah mesti to pemandangan ngenenku ngono lho. Wong mayang to, jebul ki kok nggo katok ketat televisi to we nek mayang. Nganggo apa ke jenenge siot. Yo, siap. Siot. Nganggo siot. Siot. Ra ono, ra mangkat. Bu siot ra ono. Siot ora ono. Khusus nek niku. Nek nggone dhewe ora siot kok gawe kok. Training. Oh, training. Ah, di training. Ketok training. Niki anu Mbak Elisa kalian Pak Nggih. Mas Bagong niki Pak Lurah Tobi pun Jamil niki Pak Rahmat Sayyidin. Oh, jeh, niki. Pak Lurah. Aturan minggah Nggih, panggung. Pak Romat Saidin. Nggih. Nggih, monggo Pak disupport. Lurah. Monggo turuk. Monggo Pak Lurah. Tuk. Gandeng Bapak Lurah sampun kundur menapa keparing kula ingkang. Niku nek cara biyen lurah Dangean. Sing sinten? Dangean nika majeng tim pundi to nika? Nek jenengan Ya majeng ngaler. mboten ngandel. Lho kok. Dangean nika majenge niku arepe to. Niku nek wis rampung le mbayar, rampung regane wis cocok kek marep-marepe sak karepe. Kok kudu dangan majeng ngalor. Wis sak karepe ra mapan kok, anggere wis sing penting wis deal. Angger dil. Ngerti apa kowe? Ora kok melu-melu. Aku menyemangati. Dangean ki apa? Rareti. Weh, Wah. pasar burung. Oh, pasar burung. Ada yang burung kakak tua ada. Ah. Ning akeh-akeh ki adol keris. Jane burung apa keris? Ya ana burung ana keris dewa rengkak. Keris Napa diorongkak niku? itu apa? Gede dawa tur ireng mangkak. Oh, gede dawa ireng mangkat. Ora mudeng. Ra reti. Kowe nek urung seh puji ra mudeng. Sekarang iki mau sik cowok wis Ah, wis ya. kembang desane kene lho kene. Ha ana. Wih. Bintang tamu. Kowe anak kowe wedok nek gedhe meh sesuke meh nungling nung gling nungling nung gling terus Iki ngapa kuwi? ngapusi. Nangis. Saya nangis. Yo Ning ming jane- sesuk lebar nikah ki aja lali wong kancane akeh yo streaming ya nak dadi. Nah, ngono lho. Malam pertama ki yo streaming kancane. Loh, malam tadi streaming piye ta, Bagong? Niku Ya sinten ta, Mas pernikahannya. Bagong? Nun Sinten niku? anak wedok. Wah, nggih sinten anak wedok Ente dicetak. ngono kae. Oh. Duh entit, Oh. antin. Oh, entit. Oh, wis maleh jenenge to. Anu, daturi Nggih. meneng niki wong ya wonten pamungkusan. Nggih. Nah, Ya nak yo. Iki Spotnya khusus apa? kangge Mbak Antin, niki Nggih. request langgam imbang ana kan. Imbang ana kados. yuk. Saking Yono sedulur Wayuhan. Oh, iki cakil iki paling iki. Ya, niki Bang mugi-mugi ono Ki katresnanku. Pradana sukses. Langgam menika spesial kagem Bapak Lurah Sutarno utawi Lurah Desa Wates. Ya, menika. Yo, kene nak Tin. Niki Mbak Antin niki sangu Sawerane nak. Sawerane nak. sumbangan jenengan dadi manten iki lho. Nah, Nggih, niki nggih jenengan lah sanis. gandeng wis dulungke. Nggih. Hah? Eh, Cocok. sami-sami. Wes langsung disai lebokke ndak karo Pak Bagong iki. Aku ra Dene mangas. taruh duit janis Nek niwu. duit Bahaya. rapati mangas. Malah Aku wonge sok sasok kok. sok-sok. Sasok ora wae barang biasa kok aku. Sasok.
Aja Iki diomong. timbang ana katresnanku. Cah kok cilik menil ngene iki. Wah, mesti Di omahmu ngendi to? Kono kan Mbak Keji. Banara. Keci. Keji. Keji. Keji ki cerak kebon. Oh, rumah mewah, mepet sawah. Oh, ya. Keci. Baru tahu. Entin ya? Nggih. Entin sapa nak? Entin. Kula nggih nderekna pengaken nami kula Entin Solihah. Wah, jenengan nganggo iki lho, jenengan cah wedok ini iki lho Solikah lho. Kuwi sing apik. Napa terus mboten apik napa? Ning kula niku ya jenengan Entin. Ah. Ning Entin Mulado. Mungkin kula niku lak Napa Entin napa? Entin Mulado. Entin padha lentin beda. Bawa bebas. Wah, semene gak dadi nganten sesuke iki lho. Monggo niki mangsa udan nggih Mas Bagong nggih. Kowe ini ya mempeng wong garwane ya pengendang ampuh. Oh. Kowe. Niki Entin ajeng ganti lagunipun. Oh. Ya ora apa-apa. Timbang ngono kula mboten napa-napa. Ya. Entin yang lain pengen apa nduk. Apa no? Nggih. Yen wau niku wonten pamundutan uler kambing. Ular kambing. Weh. Kok menawi kirang trep kalian anune napa niku? Swasana. Swasana. Nggih, kula gantos mawi langgam mawon. Oh, nggih, monggo nggih. Kan apa-apa. Mangke yen uler kambang Nek pas ular kambang lak goro-goro nggih. saiki. Heeh. Sesuk nek pun dadi. Besok dadi nganten dadi ula kambang. ngabuh dadi gedhe nggih. Nggih no. Injih, kula badhe nyekar napa? Nyekar nembang apa no? Jenang gula mawon. Oh, Jenang kula. Wah, Ingkang malah jenenge wong arep dadi manten ki ya sing roman-roman. sing legi. Sing legi. Apa-apa sarwi legi. Kayak klambine wi legi kok iki. Entol. Kok ngerti sampean nek lagi. Ah nek niki kaya lampis kok dadi legi. Sing. Enak yo. Iki bawani lho. Kompelit. Apik suarane. Wis pokoke. Elok. Oh, jos. Iki sedulurmu ngendi? Kon dadah. Ben disoting. Aku gek di streaming ngono. Mak aku mlebu TV. Aku mlebu TV. Elisa, Lah, kowe ngerti bedane sinden enom karo sinden tuwa? bedane sinden nomor apa tuwa? Ngerti ra bedane? Ora. Nek enom ki mingkem, jam mingkem, nek tuwa bengo. Kok iso? Enom, mingkem iki enom. Tuwa. Ah, Oh iya. saru kuwi Enom. nampa. Mingkem. Ah ya enom mingkem. Berarti Entin iki mingkem. Mingkem enom kok. Mengo sesuk. Nek aku mingkem mau. Aku mingkem apa? Ya mingkem nek wingi. Nek iso anut nganu lho Mas Bagong. Dalem Nom ning ya tuwa iki iso lho. saged Nah nggih ta. sing pripun ta? Nah nggih mingkem ning Nggih. nom ning tuwa. Sakniki akeh kok penyanyi-penyanyi niku ngakune perawan. Oh, Ini jane ming perawan kupinge asine. atane pripun? Iki omongke nom tuwa tekan perawan ya. Wis teruske nok ndak malah Elisa mabuk. Rina wengi dadi ati Suarane apik iki. Mayan. Cah cilik kok ngene dadi manten. Umure pinten to Banti? malah anu ya Mbak Ngirit. bisa aku ya Mbak Aku lho rada didak. Ah,
Ning kowe iki malah kudune matur nuwun sembah nuwun matur nuwun Gusti. Tegane. Nek wis dadi, mesti ra dadi kaya ngene iki malah mesti wis Elisa gendong ngene ning alhamdulillah sampeyan iki disyukuri. Disyukuri ya. Nek. Terus sing ngenteni iki ya saya sabar. Ben kowe mumbul dhisik no, kowe Ya, mumbul wis. dhisik no. Sok arek ngepleki. Sabar-sabar ki ya. Jelek-jelek lho kayak Mbak. Mamat lho maksudnya. Mamat bleh iki lho sing. Jalanmu. Aku mau buka. Ganti nomere. Nomere ganti, tak buka. Jenenge sapa ngerti ra? Janoko. Janoko. Mamat jenenge Ya. Janoko. Oh gitu Mbak, kan aku ra duwe Mangkel nomor. aku. Heeh. Anjir nomormu. Iki mau dijaluki kan dibribe iki. Biar embu ki terus kok ana sing telepon ki sapa? Aja Ana tulisan Kok apik banget Janoko. Lah tak kira ganteng ta. Jebule Kuwi mama. ngene Mbak Elisa le muni kanca-kanca iki Janaka mondho munyuk le. Ora ngono Mas. Nek Janaka kok njur cah cilik kok ngopo lho le mikir iki lho. Ora Mas. Janoko. Terus kena. Prasajatur bisa Langgame Joget bisa, joget bisa. Sapa sing
Muga sesuk lancar tekan hari H. Diparingi pangestu, slamet kabeh. Niki Mbak Entin mangke ajeng sedalu napa? Angge no. Anggen no. Oh, sedang. Omahe mung kono kok. Dadi dereng mlebu daftaran iki. Empun lho. Nggih, matur suwun Mbak Enti. Nah, sapa? Nah, kan mau ana banyunan Panyuwunan imbang ngono Katresna. Imbang ngono Katresna. Iko pembuat yang buat namanya Sutile Kenteng. Sapa? Sing cetha ora kentel-kentel. Sutile Kenteng. Susilo Klenteng. Wah, Susilo. Tengkleng. Susilo Tengkleng. tengkleng. Ora kelingan. Kowe arep Susilo celeng kowe ya. Mbak Susilo Ngawur. Tengkleng ini. Pak Dalang. Pak Dalang, minta sapa? Mbak Ti, oh. Ya saka urut Sing apal, apa? sing apal. Sing urut. Dik Widowati. Dik Widowati, kakak. Turuk. Kakak Widowati. Turuk. Mbak ngono katresnan. Oe o. Oe o. Oe o. Dua lolo sayang lor kilir kilor kembang siu jedut bapakne tul kiyem iki malah wae to puyengan wis jenggonggo sono Kok jegonggos to? iki lak kaya wae to puyengan lho Iki sapa sing wae to sapa sing kuwi? iki wae to nek sampean puyeng kesian kok Puyeng puyeng to. dadi puyeng iki wae to ana penyuwunan lagu kok lagune apa sa Imbang ngono katresnanku. imbang ana katresnanku no wae to Widowati kudu apal kudu iso Nggih. nek ora mengko ndak wong burung wae Jenengan nggih mumet. Jenengan aku wis sah kabeh Wis tenang. wis tenang. Wis tenang wis. Mas Antoke wonge apian kok Mbok yo ae Kurang wis Pak sah. Saton niku nggih ngoten niku. Aku balane sing deson kok. Kacare mumet wis. Aku wis kok, Kang. Aku ya mumet ya aku yang padha. Oke, hasil tukang soni kok lak mari memanas. Aku wis kok, Kang. Sing maring sapa Mas Anto. Waduh, aku ngono. Aduh. Aku terus plek. Pemain. Aku mak plek aku terus ngono. Waduh. Aku gugur. Lah niki mau yo ngece Kak. Aku Piye? ya Kok nyamene kek tekan kene iki mampir apa, Mbak? Weh. Ngoten niku. Sing mampir ki malah Brondol. bendaran. Ora apa-apa. Gusti Allah sesugih. Amin. Amin amin. Tenang, Iso Mbak. entuk ijo sing. Amin. Ini ya tetep grundel ki mesti kok Mas jenenge menungso kok ya Mas ya. Jenenge grundel karo Mimil kok kalau tekan ngomah asli Mas. Aku Mas. Jenengan ta? Udanan kok. Kabeh donya teter karo ya Allah karo ngepit kae. Ora mudeng ta, Sa? Ora mudeng kowe ra melu. Basa Jawane kecepetan ngono rangkene wis. Tur kowe kuping, slamet kowe ra melu kok nek melu padha wae dagene ora terus telepon. Iki karepe piye iki? Ora cetha. Ya wis terke nembang. Nggih. Yenangkane pamundutan. Nggih. Imbang ana katresnan. Imbang ana Terus katresnan. kemawon mboten sah bawa. Iya ora apa-apa. Sing sketsa wae, terus ke wae. Monggo, Kok monggo. kok terus ngoten lho. Nah, yo apike nggo bawa wis Ngono lunas kok lho. kepengen. Nek ra nggo bawa berarti rong lunas. Ayo pancen urung lunas. Ora bawa ora apa-apa wis Mboten bengi. sah. Iki lakone dawa. Itu kan sesuk jam 7. Kare iki bali to padune. Ayo, aku ngono wis siape dhewe-dhewe. Ora semang ngono kuwi to, Sa. Bareng-bareng ya, Nduk. Ya, ya. Nggih. Saben dina mengelakon jroning
niki lek sampean nembang aku le senggae lak ming relirih. Yuk, ya pingine. Campur sari ku sing nembang ini. Ngene. Penyanyinya ngene iki. Wah, aku le nyekon-nyekek tuh. Ho, ya. Aku tuh mumet aku dhewe. Apa penyanyi kok arep mingkem dadak atrat ki lho. Katret piye? Ono pai oh ya. Sang yang ngono kuwi. Yakin. Kancane iki. Kancan. Elisa Sukatul. Monggo Kang Mas katresnanku bebasane bisa tinunggu Yuk. Ya, jangan. Sundulan katresnanku Makasih, matur sembah nuwun. Wow, bon niki wonten pamundutan niki. Wah, saya Nyuwun tambah, saya lakon tambah. Gerajakan Banyuwangi. Rajakan Banyuwangi. Rajakan Banyuwangen. Iki adine wedok. Saking Pak Yanto Pandemen. Wiyaga gimana? Ngarep Wiyaga Puspa. oke? Ora. Oh ya bener iki. Aman mboten nih? Aman? Aman. Aman nggih, aman. Tika. Tika apa sampean? Hati-hati lho, iki apa Sing namanya nembang sapa? gembel watu lho. Menapa Tika? Hah? Nembang sapa? Nembang. Elisa wae. Kalah Mbak Tika. Ya teko Mbak Tiri. Nah, Makanya nek karo Wiyaga suka nedol Wis, tenang pokoke. wae pokoke. ki nek sing kembang-kembang ki nek sing item-item niki lak jenengan sing ketuane. Nek sing abang-abang niki ketuane Mat Sapa? Bleh. Menika. Menika. Oke. Apa? Banyuwangi. Gelang alit. Oh nggih. Ya, gelang alit ora apa-apa. Padha wae Banyuwangi. Yo masuk kok kono Mas. Gelang alit Mbak Rasdo Gerajakan. Apa? Ki mau kathah sangat pamundutan. Nggih wonten napa-napa? Mboten kathah kok. Napa? Papat. Napa mau? Napa niku? Niki sing terakhir gelang alit iki. Sinden kok kaya boneka Barbie ya. Lah iya to. Gawake rada dhuwur sithik ngono kaya wah. Kaya apa? Ya kaya boneka Barbie ngono. Boneka babi. Barbie. Lah iki Ini ayu gandeng. nek bodek iki. Lah budek gandeng rada endek ya. Piye? Apa? Boneka Berbu. Iki sowan wonten desa napa? Iki desane Banaran, dusun Banaran. Nggih. Desa Nggih, Keningan. hawane hademenan. Ora ki aku. Aku ora wong wis sah kok. Beda ya. Beda. Nek wis sah durung sah. Adem iki mikirku gek pira. Mboten nggih bawa Ora, to. ora. Langsung to. Yo. Bismillah. Bismillah. Ayo Mas. Sah.
mesake sing ngedraman. Piye apa sepawe? Sek umume nek sing nyelentem apa demongi nglirik iki umume ngedram kok lirik mesake aku. Neng tak drek. Nah, des ngono. Aksi kok. Kuwi Lah ya ngono kuwi iki kuwi cah garapan. kok ya. Kuwi eksis kuwi. Nah, terus nuwun Pak Tika. Makasih. Iki sih ana satu. Ya. Ora Ora kena siji. endo. Ayo rene. Ibu Kendong. Iki sinden saka Bedono, Banyu Biru. Uduh, aku Bedono to. Saka Bedandit, Kecamatan Jambet. Dibasake, aja dibasake. Lah piye? Nek desa iki aja dibasake utawa ucap-ucap sing wis ana ki aja dibasake. Heeh, anjir sing Nek desa Bedono Bedandit, to. Heeh, Kecamatan Aku nek Jambet, Kecamatan Semawet. Nah, kuwi kleru. Semawet kok. Kecamatan Semawet. Kecamatan kok cawet iku piye? Semawet iki. Anak ya tujuane nek kuwi. Mulane aja dibasake nek wis apik kuwi Bedono ya Bedono. Ah saiki nek kayak udan kae lho. Jawa ki wis Jawa wae ra semanganggo Jawa. Ah saiki nek Jawa wis Jawa nek pejah njur apa lak medeni. Wah. Apa aku ra Ramang basake. ya pecah ya Nduk ya. Wah. Malah dicetak. Jawa. Heeh, nek Pecah. pecah. Wah. Lah cara dibasake. Ojo. Iki kok padha tutup prai kabeh. Bagong, berarti kowe mblasoke aku. Aku sing wah urung mudeng ya. Urung. Wah, pliket bocah iki. Wah. Mulane aja suwe-suwe ya nang adikku. Ya. Sing Salah iki. Yo jas siji ke. Yo, satu Apa lagi. iki? Napa Turuk, iki? turuk, turuk. Kula kan ngapa niki? Sin. Iki ki ngene iki lho ben kaya simpingan mburi lho. Ah. Oh ta. Kuwi jero wiwin iki padake prahala apa ngarep dhewe apa ngece. Sia-sia. Sia-sia. Jero iki padake buta bajang kae iki mburi dhewe yo. Kuwi sing iki kowe padha karo sing mburi kaya ndelok aku
Aku kayone aku. Buri kayon ke lo persis. Aduh. Oh. Sing mburi kayon ki iki. Nak Win. Kula. Nah, tekan kene tenan dina iki paringi terang. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sing kompak warga masyarakat Banaran. Nembang nok. Nggih. Sing rada Lali wonten janji panuwunan dhewe. mboten Mbak, Eh? Nggih, Bu. Niki Sasideman. Sesideman cocok iki sing njaluk ya jeng tekno ngono. Sesideman kono ora nyawer karo aku, tutuk gundule. Sesideman. Langsung mawon nggih. Ya bawor apa wong terakhir kok. Selak arep Iki Mamat ndelokke, Mbak Wiwin iki ket mau kan demohi kene terus. Mamat yo mau ndelokke. kok arep mlotrok. Karo mele-mele. Ngapa to, Mat? Ya bang kuwi gembira lho aja ngono kuwi lho. Ana Mamat iki mayang ngetoprak laris mergo kuwi. Langsung mawon golek Oh suwandoro. ya. Langsung dumdat Golek Sawandoro, golek Sawandoro. Luwih becik patenan nimbang berpisah Sediakan semesta dari wangi samudana marang kula warga derwolan praputra liwat kincange alismu kewasahanda rasane hatiku nakas ning serius aku isih mampu ngeladeni sholatku mengkano repot canggulo nadyan bocah ngeto ketuhan hajripo Kuwi dicetet Oh, sik, cetet ya. iki dicetetke. Mulane kok ora dadi-dadi. Alah. Wong cetha urung Mie ceteke kok wis Mie ra muni. iki go iki. Coba ditutup. Oh, muni Ini ya. saiki mau ora mulane ora dadi-dadi. Regane rada bengkong. Apa main tas wae nah kowe iki. Dadi Regane ra rada bengkong mau lho. bengkong malah Iki penak. maksudnya mau rada ngene lak ya njero ra mlebu to. Karepe. Carane piye lak ya wis. Yo. Urip ana kutha kanci. Sasi depan
Wah. keserimpung ya aku mel. Ayo medeni wong nek dhuwur semono kuwi kok tiba pak tulang. Ngebruki mama. Kaya genter. Wong iki rada jenenge sithik, sesuk ditata. Kok ora jenengi kendel. Oh iya, Ding. Nesu. Ngono nesu. Sia-sia pakai karaka. Urip ana kutak gede, tapi tak tukake masa isine. Kowe apa-apa wae, jangan sesideman kesikas. Matur nuwun wis lenggah meneh. Nah, wis. Nggih, ngoten Mbak Limbo, Mbak Cange. Wah, wis Lenggah gobyos. Sumuk. Top gila. Nggih, wis tutup niki lakone rada dawa. Mangke Bagonge sing kembar mbeto Bagong wayang ulang mawon. Sampeyan ajeng temu Mas Bagong, Adus. lebar iki. Ulara adus. Grobyos Mas. Ngoten nggih Mas nggih. Jenengan ajeng teng pundi lebar iki? Adus. Adus riyen mangke minggah malih ra apa-apa. Nggih, Nggih, matur nuwun Mas nggih. Bagong, Mbak Elisa sampun kepareng isi. Ayo. Nggih. Iki lakone isih dawa, iki engko diteruske gara-gara iki Mbak Elisa isih kepareng ngisi. Ayo. Wong iki dinese karo kepareng nyindan barang. Heeh. Ya, yen banyak ngono ayo. Saiki awake dhewe mbacutke lakon, engko ndak sing arep-arep lakon ndak rumangsa gelo. Ayo, Mak. Yen panjenengan ngono ayo enggal lelati karo bener. Ayo, bebarengan, Nduk.